Wijaya Kusuma eling ana segunung rong gunung Duru Kresna ana ratu jenengane Belgedwel Pe lha kepengin duweni garwa Kresnawati lha kang moko Kresnawati ra garwane pun anak kula si Petruk. Loko kenging nopo badeng ludo pare bakso nyatani Ndurwati dinten samangke geger. Mula kuwi Kakang Semar sing tak gumuli senjata cakra ora gelem ngokop ludirane Belgedwel Beh. Belakang mongko aku lagi rembugan kelawan Dimas Werkudara jalaran ngamarta kuwi kelangan jimat jamus kalimo sodo. Din, jimat jamus kalimo sodo niku mboten ical. Lho kok angen-angen kula mboten sekeca bareng ngertos wonten Ratu Anyar. Lah kang mongko anak kula si Petruk niku sampun tigang sasi. Mboten wangsul-wangsul wiwit nalikane nolakun geger-geger ngamarta Den. Bener. Ana maling wadon jenengane Mustaka Weni ingkang mundi dawuh kalian sedulure supaya nyidra jimat jamus kalimo sodo. Jimate ditipun titipaken kelawan si Petruk malah maling wadon Mustaka Weni niki dados mantunipun Duru Janaka. Lah bubar lakon iki si Petruk gondol jimat jamus kalimo sodo diring wangsul-wangsul. Lungko dadi ana ratu anyar kok arep nyenengi kelawan Kresnawati. Aja. Lanjut kepiye Kakang Semar ngaten mawon menika kelebet tanggung jawab kula. Badhe kados pundi Petruk nggih wonten lupute. Titipi jimat kok pirang-pirang wulan ora bali. Panjenengan dinten samangke kula aturi kondur iki mawon wonten ing kraton Durwati kekanten kelen anak kula garing lawan si Bawur. Lanjur Kakang Semar kula bakal njujuk wonten ing alas keling panggonane Gandarwa Raja. Jalaran Gandarwa Raja niku sejatine rak tiyang asepipun si Petruk. Kula namung sipate ketitipan. Ngono nggih. Biang gerga yang nandun slamet kula nyuwun pangestu. Kula tak minggah wonten ing alas keling panjenengan kondur kemawon wonten ing kraton Durwati. Bawur garing Ndoro Kresna kancani. Manut mak manut namane kula nyuwun pamit Ndoro Kresna. Sing ati-ati Kakang Semar nggih. Kula mboten gantalan dangu badhe njujug wonten ing kraton Durwati. Isine lan donga tetulung yo iku bagian nipun wong melek sabar narimo nggih.
Lung kok ono nuwe lakonin durun daraku nduru hati nduru pendowo. Wis ngamarto jimati digawa dening si Petruk nduru hati ono ratu ngamuk kepingin duwini garwo garwanis anakku si Petruk jeringani Kresnawati. Lho kok ngane-ane iki genah mesti ono apa-apa. Mulane siji-siji dalananku tak njunjuk marang madyaning ngalas keling panggonane Gandarwa Raja tak takokno anakku yo anake Gandarwa si Petruk. Nang kono ora genang kono aku arep njaluk pitulungan. Ono manu kundang oi oi Sadaning aku kilo aringani goro sageter Semar Budruna yo nampak ndir gandoro jujuk ning alas keling panggonane Gandarwa Raja mboten kocap sinek kenging wonten pundi ingkang wonten jero ning alas keling Gandarwa Raja putih. Bambang wetan miso mirat ya narga kiloso mengop mengop ning pon saking mukir mertandani yen wis bangun enjing
para panden ye wis bangune. Kece wali kece sadat setan wali kobra. Lu sajro ning aku manggono no matya ning alas keling kini yo. Lu ku aku rak tau-tau ni kepengin ketemu kelawan anakku si Pederuk. Watoro suwe-suwe banget aku durung ketemu kelawan anakku. Lho kang mongko adat saben telung wilan sepisan ki Petruk bali nang kene sumung kemarang pepadaku. Lho kok malah saiki ne durung bali, mulane aku kepengin banget ketemu kelawan anakku si Petruk. Gara kaya ngono iki dina aku bakal njujuk ning karangku menggeng. Aku arep ketemu kelawan Kakang Semar, aku arep ketemu kelawan anakku si Petruk. Lho kok malah kae koyo dene Kakang Semar sing teko mrene. Sinimpen teleng ing kalbu pambukaning warana. Kete sadat setan wali kobra. Kakang Semar, katuran rawuh ana panggonan ku alas keling kene Kakang Semar. Lai Gandarwa Raja Putih, iya. Entuk pendongamu ora ana alangan. Iya, aku ngaturake sungkem katur Kakang Semar. Tiba sepadha-padha kena tak arani Janur Gunung Kadingaren. Lho kok ora tau-taune Kakang Semar rawuh ning panggonanku.
Lagang mongko aku iki dino bakal budal njujuk ana panggonanmu. Ana apa, Kakang? Lai. Mregeg-geg-geg-geg sadulita. Wigatiku teko mrene mung arep njaluk ngerti takon karo kowe, Gandarwa Raja. Aku napa? Anakku ya anakmu si Petruk nang kene ora. Lho. Lho Kang mongko Udakara wis telung sasi iki si Petruk durung temeka mrene. Mulane aku kangen jroning ati niate aku bakal temeka marang Karang Gumenggen. Kejaba tuwi kelawan kesuganganmu, aku bakal tilik anakku si Petruk. Lanjur Petruk nang endi? Critane iki kaya ngene. Petruk kuwi dititipi jimat Jamus kali Masada kelawan Durundaraku para Pandhawa. Jamane ana lakon geger-geger Ngamarta maling wadon. Lah kok seprono seprene si Petruk nggawa jimat Jamus kali Masada ora bali-bali. Tur saiki Durmati lagi ana geger-geger jalaran ana ratu saka negara Sunya Wibawa jenengane Bel Gedhuel Pe ya tong-tong sot ngamuk nyang Durwati arep ngrebut bojone si Petruk Kresnawati. Durwiku Durandara Kresna ora ana sing padha wani. Mulane aku arep njaluk tulung. Kiye kepiye ana lakon kaya ngene? Bojone si Petruk si Kresnawati arep direbut dening jalmu menungso kira-kira kepiye? Panggang dening aku. Omon tap lirikin entap Omon jod padu ning lati. Gerengan diono jal memenung soar ngelandang tarang soko buco. Ono jal memenung so wani-wani arep nyenengi kelawan buco ni si Petruk yo mantuku ojo takon doso tak panggang dening aku. Gede kaya kue sisang gawe ngayuh aku kancani jujuk nang Durwati. Ono ratu-ratu kok jenengane Bel Gedhuel Pe jajal ngayuh bareng lawan aku jujuk nang Durwati bareng karo aku tak uruki batang kil. Ayo Gandarwa Raja matur. Raja Puti kekanten nglawan Semar Badranaya. Jujuk ning kraton Durwati mboten kocap sinet geganti kang winuwus. Ingkang wonten pundi ingkang wonten Jatulaya kraton Durwati. Oh.
para pamori so sinuk moyo winak yo ing asapi topet kumun piung emben piung wonten awu Gusti Ayu lho kok kaya ngene rasane yo lah kepripun aku kok ora tau-tau nek kangen banget kelawan Mas Petro napa jan kangen banget pirang-pirang dino, pirang-pirang minggu, bulan, paribasane lho kok ora rawuh-rawuh mrene. Saya-saya iki dino aku krungu kabar yen to negara Ndura anti lagi ana prakara. Leres. Ana ratu sabrang jenengane Belge duel be. Sing sengaja arep njaluk aku supaya nglatihne aku minangka dadi garwane. Ning aku mong. Napa jan mboten purun emoh. Aku tresnane mung karo Mas Petro. Senajan to Petro ki punokawan ning aten-atene ki bagus. Ari jane si wonge ora pati gagah jane. Jane ora pati gagah. Sing jenengane patokane wong jejodohan ki dudu pondo tunya dudu rupa dudu. Nanging ati siji pawitane aku tresno kono-kono tresno aku yo wis bareng-bareng padha nrimakake nggih anggere kados ngaten nggih kula cocok benten kali bojone kula pegawerane tukang deres gayane sok banget abong-abong anggere bali pirang barek nyake bojone duit boro-boro duit sing wis ana dijaluki nggo tuku togel lah. Mulane karo bojone nyong bali jan wadah banget. Napa malis niki bojone kula pun duwe kredit motor gede lah. Ora tau nang omah klayaban. Nanti klayaban bae. Ayo cekelane ta motor keton ora gawa HP ning jebulan dititipna maring kancane. Nangana pada yang-yangan nyonang rumah priyatin terewangi dodol kembang kok malah lanangane kula pada seneng-seneng karo si anu napa lara ngati kula iya iya meneng iki kok aja derek lu wis anak-anak tek-tekek tenan bojone kula kuat apa ora ya reng katop Kresnawati yo nun kae mau ngerep teko aku tresno kelawan kowe Kresnawati. Halo. Lampon. Sawengi tane bisa nendro. Katon kati Suryo Josu melantang kemuli aku tresno kowe tresno jumbo no katresnan niro welut ana wong ayu tak lelo lelo yo nun lho kok kaya suarane sapa yo jung tau krungu suarane bakul duren genah ya duren bosok didoli bae warna-warna bae esuk-esuk bae dadak manem brama barang-barang sapa jane kae polae Kresnawati bes
Nyoto laruto saking gudu sanggulu kina mutuso sang sri. Wong ayu wong demok wong deblung pujani ngati kersawati ingsun nalin dulu soko sunyawi bo prabu bel kedwel be yo prabu tong tong sot tahun gado aku katoman toman biung nun lakai menungsane gumune gumune omong kok kaya kaya siunge matane mendelok. Kowe jenengane sapa jenenganku Prabu Belgedwel Beh ya tong-tong sot aratu saka Sunya Wibawa. Dina saiki aku teko mrene bakal njaluk supaya kowe gelem ngladeni kelawananku. Ning aku wis duweni bojo Petruk, wis ora sandate dipenggalih. Wis ora usah dieling-eling si Petruk, Petruk ra puno kawan. Kowe puno kawane Pandhawa, balik-balik aku ora tugung pinaturata. Wis krungu dhewe ngerti kabar yen Ndorowati bubar maut kawulane. Wong tuamu minggat. Beteng Amarta Werku Dara ora mani kelawan aku. Mulane kudu gelem ngladeni kelawan aku gerek kepengin slamet bumi Ndorowati. Ning nganti ora gelem kowe ngladeni kelawan aku aja takon dosa banjir getih Ndorowati. Bot-bote aku adoh saka negaraku. Doyo-doyo aku tresno kelawan kowe. Mata pet biung kepiye yo, kepiye yo. Biung kepiye yo. Biung kepiye, biung ana langkon sing kaya ngene. Lah niki kula jan bingung malah. Ora gelem ngladeni negarane arti lebur. Gelem ngladeni nyatane panjenengan boten tresna. Aku ora seneng karo wong sing kaya ngono. Senengane aku mung karo Mas Petruk. Wis ora sah deling-eling si Petruk. Petruk ra puno kawan. Moro gage ayo disawang disawang disawang. Witing tresno ra jalarane saka kulino. Iya siap. Witing tresna panjen jalarane sekang kulino. Panten datangnya cinta asale sekang mripat. Gumun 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 ning sing atos-atos. Iyo. Nun. Sapa sing bengok-bengok kae? Sari jembok. Wis dina saiki gelem ngladeni kelawan pun Kakang Wong Ayu. Mengko disit Sang Prabu wis ora sandadak warna-warna panjenengan tuli ratu minangka dadi tepo palupi minangka dadi panutane kawula aja ampiak kawur-awur wong genah Darayu Kresnahati wis duweni bojo aja diperkoncak aja ditemeni ora sareyang mati gajul sisan kowe ora sawerna-werna buadem kowe mengko ayo sawang aku nganti ora gelem tak rudo paripeksa atau bar. Kowe arep manut ora aku mah. Sungguh aku dipateni wae nyong. Patenono wae patenono. Limbang aku supaya ngelatih kelaman kowe. Arepoti kaya ngopo aku tresnane mung karo Petruk. Senajan to Petruk kono kawane ora apa-apa, aten-atene bagus. Ora kaya kowe senajan to ratu ning letek ati atenmu. Aku mah. Wah, ya kepriwe iki lah. Ayo lah. Apa yang berani nyongkon malek ya lah. Ayo. Ayo. Kresna. Lu kok tadi kaya suarane Mas Petro. Lah gelem ora gelem nyong arep malek. Mesine ora pangling mbok. Senajan to pangling lawan rupane ora pangling karo suarane.
pangling karo suarane ora pangling karo ambune. Ambune. Ambune apa ya? Lecut. Kira-kira pangling ora? Pangling kok. Lho kok suarane kaya suarane Petro Genaya. Kumun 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 kumun. Tetap mempo mempo rupo. Kumun kumun kumun. Tidak warna warna apa warna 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 ayah. Aku janji teko meneh iku nodi marang kesetiaanmu. Bener-bener seneng karo Petro ora. Nyatane kowe tak rudo paripangsa senajan wujudku kaya ngono, tetep tresnane kowe kelawan si Petro. Nah, aku bombong banget iki. Grimpyeng-grimpyeng suarane si jaran kepang. Wis ngandel, wis ngandel. Yula. Wis telung wulan yula. Kasure wis dipek. Pon pon pon. Kasur. Gusti Ayu ketiwasan. Piyung ngemban kula sampun ngertos sejatine Prabu Belgeduel sinten kula pun ngertos ning ampun kesesok remen riyin jalare wonten ing alun-alun Durawati wonten gandarwa ngamuk wonten mriki urusanku kali ya jen garwane pun kakang wonten dewuh mas wis selamu lunggu si kepenak ning jatuh loyo tak rampungan ini diri ngaku ngantos ampos iya bus sing jenengane Prabu Belgeduel P yo Prabu Tongdong Sot loko aniwanine bakal bergonjak bojone anakku si Petru opo kowe bener ora tetingaling-aling Nalendra saka Sunyawibawa Prabu Belgeduel P tak jaluk Kresnawati ah asis. Wah! Enter! Ders! Kocap kacarito nalika semono wis titi wakya ning kala mangsa
Prabu Belge duel petanding Gandara Raja Putih Bandara asli wujud Prabu Belge duel beh dados wetru. Malah kompel Petruk Marah mati lah Lama semar lah Bapak Nela Bapak Nela Lho kok malah dadi kowe truk nggih lah. Mulane si mulane. Ana ratu anyar bel geduwe petong-tong sep karep nyenengi kawan Kresnawati. Jebulane kowe Petruk nggih Rama Semar nggih kaya ini. Lho kok dene kowe dadi sekti temen dadi ratu. Jalaran kula niku ketitipan jimat jamus Kalimasada. Lanjur tangan tiga ning para punden ger nyekel jimat njaluk apa kasembadan. Lah terus kula kepengin dadi ratu nyatane kasembadan. Dados kula mung nodi marang ketrimaning jimat lan ampuing jimat. Kening kula sampun dados ratu nyatane kula pun puling asal nggih jimat badhe kula mangsulaken ramanena. Alah. Ya wis Petruk sing wis ya wis jimat balekno marang pepundin wing amarta. Kakang Semar gadar Raja Putih kepiye aku titip si Petruk aku tak balik meneng marang alas keling Petruk sing hati-hati ya trenggih kramane wonten dawuh yaine ya wis sing wis ya wis ora apa-apa mbok menawa panen wis dadi garis sing urip kaya ngono jimat balekno marang pepundin Ngamarta Glondoro Werkudara kon ngrampungi prajurit-prajurit sing ora trima nggih leres yaine leres ayo maju hey. Ah!
ini mus paripurna. Kanthi lakon ingkang kados mekaten sing apik dinggo sing ala sing kirana slamet tinanggap, slamet sing ditanggap, slamet bakul sak penontone sak rombongane Allah gume. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.